Yo. Yo. Apa toh? Apa weh? Dolan HP, Ndelok apa? TikTok. Nek dhuwit gak? Gak. Aku yo gak duwe. Terus, Aku tuku iki. lamu tuku es kok ngomong gak duwe duit. Ya duwite entek ke tuku iki. Ngapa kok ngumpulin kene iki? Loh, arek-arek kok enek ndek kono ya? Enek apa ya? Herek, nyapa ndek kono? Reni ya lho. Yo gak lapo-lapo. Besok tanggal piro? 17. 17 apa? 17 Januari wis ro 17 Agustus wis ro enek umbul-umbul akeh ini iki yo. Tapi kok sepi ya? Sepi apa yu? Ya iki sepi. Biasanya H-1 rame. Oh iya yo, biasanya arek-arek ngene iki wis latihan ke lomba. Lah ya iki malah gak enak apa-apa. Masa Agustusan ra ono lomba. Kalian nilai enggak lomba sing tahun wingi kuwi? Sing mangan kerupuk kuwi to. Iya. Aku menang le. Kue kalah yu. Ancen rakmu ae sing kalahan. Tapi lek ngenteni wong lomba ya kapan? Terus Ning dhewe ae. Gawe lomba ta? Iya. emang iso. Ya iso lah. Terus pesertane sapa? Ya awak dhewe. Gas. Tapi ya lombane gak akeh. Nganu arek lomba mangan kerupuk. Nah, siji. Nglebokne paku ndek jero botol ta? Lah, loro. Nah, terus plastik isi banyu. Sing diuncalne aja sampai pecah iku to. Yo. Nah, iki sing ketelu. Nah, iki sing terakhir nomor papat. Ake-akean tepung ya. Sing jipo tepung ge lambe iku ta. Iya. Iki lombane sing paling gak jelas. Mangkane seru. Terus hadiahe apa? Ya hadiah. Lah kan lombane awake dhewe nggawe dhewe. Hadiahe yo nggawe dhewe. Lah aku gak duwe duit iki. Ya urunan to. Lah iya aku ora duwe duit. Lah terus aku urunan apa? Lah tapi mau tuku es sih. Lah iki duitku. Sisae tuku es mau. Ya aku urunan 10.000. Ya aku urunan 5.000. Ya aku urunan 2.000. Nyo aku urunan iki. Wis cukup iki. Terus hadiahe apa? Es ae wis. Lah iki baru lomba. Kan paling semangat lek urusan es. Seger soale. Ya wis, saiki balik sesuk kumpul jam 7.